saking inone maksiat pindah ila izzi ta'at mari mulyane ketaatan. Wa hadza utawi kalimat ikunin idhofah sifat saking idhofah sifat lil mausufi mari mausuf. Aiman keseluruh tarokan meninggal sopaman al-maksiyat dari maksiat allati tusayyiruhu dalilan allati kan tusayyiruhu iku dadekno dalilan ino wa amal amal sopaman at-ta'ah allati tusayyiruhu azizan mulia aqtamu paring sopallahu iman sopallahu Allah ta'ala halimullah salah sasifatih yang telu berapa sifat mahmudatin kan pinuji. Yang pertama al-ghnamullah al-ghnam bakal nyukehno iman sopallahu Allah ta'ala min ghairi malin kelawan tanpa Kesehidun fikuhu bal bisukuni qalbi tegese kelawan antene adilmu wa ayyadam lan wa sallallahu ing man ay qawahu min ghairi jundin saking tanpa bolo tentara ay asad yu'inuna bal bi quwwatillahi ta'ala bahkan kelawan kekuatan Allah Ta'ala wa azzahu lan mulia subhanahu iman wa azzahu subhanahu iman min ghairi asyiratin kelawan tanpa jamaah atau kelawan tanpa bol yu'asyirunahu bal bi rasulillahi kelawan balik kelawan pitulungane Gusti Allah. Makalah sing nomor 24 iki ngendikane Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa wonge gelem metu gelem pindah saka inone maksiat pindah maring mulyane ketaatan maring Allah. Sapa wae gelem pindah maknane wong iku son pindah saka perkara sing maksiat pindah tengene taat utawa pindah saka amalan sing biasa pindah nang amalan sing luar biasa. Saiki amalan biasa kaya apa? Amalan biasa kangge turu mangan, amalan yo kangge turu mangan udut kopi biasa. Saya ini mau pindah nungguin perkara sing luwih akeh. Contohnya tanggal 2 Syawal poso Syawal. Tanggal 3 Syawal poso 3 Syawal. Utawa pindah saka kebiasaan-kebiasaan sing apik malih pindah nungguin sing luwih apik. Cara dina iki umpamane maca selawat ping 10. Sesuk pindah apa jenenge selawat ping 2. Nah, niki kalau Gusti Allah dipun paringi janji. Apa janjine? Al-Ghnamullahu ta'ala min ghairi malin. Sapa wae gelem pindah saka perkara sing biasa ke keadaan sing luar biasa. Gusti Allah bakal nyugihno wong mau kelawan tanpa bondo, sugih tanpa bondo, melurut tanpa bondo. Ono kaya pendidikan sapa kae Sunan Kali sugih tanpa bondo. Makane sugih iku kelawan disupuri kalbu atine jadi nek ono wong duwe dhuwit iku ora mesti sugih ya wong duwe dhuwit ora mesti sugih mergo atine ora bisa mikir bayar rono bayar rene wis enggak berarti ora sugih
suka kok atine anteng terus ora bisa apa-apa. Itu apa? Juga ini ibadah dari Allah Subhanahu. Nah, jadi umpamanya kok sampai itu dua hajat sendiri, kepengen ditulung Allah, kepengen disukai Allah, sukai tanpa berbohong tidak juga. Pindah solo perkara biasa ke amalan sing luar biasa. Pindah solo maksiat, pindah mereto toa sing biasane ngrasani wong saiki gak ngrasani keberarti wis pindah kene gelem koyo ngene iki Allah bi ghairi malin ke bakal disugih Allah tanpa bodoh janjane konten itu sama jadi wis ora wis ora kabeh yo mau bangun kiai mergawe ini orang pateke ketok tapi angin tahu bocah kaji duit kon juga roh mergo iki mau Allah min ghairi malik wong ae iso kaji tanpa bodoh digratisi wong iki ya ta ora ya supaya iku nek gelem pindah saka perkara sing biasa ke amalan sing luar biasa. Saya ini jejak dengan dia begini terusannya. Terus wa ayyadahu min ghairi Gusti Allah bakal warna mau tanpa tenang. Wong itu kuat tapi tanpa tenang. Saya kalau calon DPR, calon bupati, sing diparani ku Roni apa Kiai. Padahal dia kan tentara. Roni juga bilang, tapi sing diparani Kiai. Kenapa? Ayyadahu bil ghairi satu orang tapi koyo-koyo sing warna murni langsung sama Gusti Allah binasrillah kelawan pitulungane Gusti Allah. Jadi wong mergawe itu tenanan oleh, wong belajar tenanan yo oleh. Ning aja mau dadekno pangeran, aja mau dadekno teman. Wong belajar oleh tenanan, wong mergawe oleh tenanan, tapi mergawe mau aja mau dadekno keyakinan utawa pangeran. Kaya wong wis mergawe kuwi yakin kok bodoh mesti kowe kena mergawe tenanan tapi carane pindah saka perkara sing ora tenanan nunggone perkara sing tenanan nek wingi ibadah yang mergawe kur mergawe saiki mergawe diniati golek ngluprik rahmate Gusti lagi ini loh bakal dijalani Allah Allah min ghairi malin wa ayyadallah min ghairi bakal disugar Allah tanpa bodoh bakal dikuatkan Allah tanpa bodoh murni binasrillah lawan pitulungane Gusti Allah. Oke, itu maksud janjinya harus ditonton berarti-berarti. Rata-rata wong kiai, rata-rata kiai mergawe orang percaya toro, tapi bodoh itu mau. Ya baik ini mau mergo, baik mau main takilah ya alahu makhluk sesuatu yang takon Gusti Allah bakal Gusti Allah bakal noto badane bodoh akhir kabeh. Tapi kaya wis ora patek percaya ngaji ukur teko yo bar ngaji lako. Jadi wong makane ku yo piye yo. Pengen ora rekoso tapi kelakuane ndadekno rekosone kudu apa pangesune kudu urip kepenak. Iya, urip kepenak ku ngene lho lakoni aku yuridullah bikul yusra Gusti Allah ngarep awakmu kepenak kabeh ora ngelak
tapi digawe angel dhewe. Wong kapan luwih yakin karo pekerjaane, wong kapan luwih yakin karo belasane, berarti wong mau adoh saka Gusti Allah. Nek adoh saka Gusti Allah mesti adoh saka bon. Zaman ora usah mikir jadi sapa, sino-sino yo ora iso masuk. Yo ora iso dadi sino kowe. Ora sedek. Jadi dunia itu karena istijlal, apa itu tadi itu perlu dilurusi, ya dilurusi dipinahkan kemudian dunia, soalnya nggak gebu itu punya tahu, ya rasa kerono, pokoknya ini waktu rumah kata Rasulullah, bahkan taslim opo sing dikatakan Nabi awak dhewe kudu nrimo lan nampa lan yakino kelawan lakoni opo sing dikatakan Nabi awak dhewe bakal selamat, bakal digampangkan Allah urusan dunia, urusan akhir. Ini orang yakin, orang iso, mereka kudu yakin. Ngelakoni perintah kanjeng. Ya, bakal dikenal tanpa nganggo dono, bakal dikuatno Allah tanpa dono. Iku nek sampean pindah dari maksiat pindah ke taat, utawa pindah saka amalan sing biasa ke amalan yang luar biasa. Kalau terus mencerita bola balik semua sama nih, ya. Kalau ditambahin itu, bahkan kalau tanggal siji Jawa, siji Sawal kalau sanksi kan rumah. Jadi kafir kalau nemu, jadi nang dunia ini, sing perlu sampan sambung, sing perlu sampan tekani. Sing perlu sampai itu taklim itu. Jadi wong tua itu siji wong tua sing lain nomor loro orang tua, nomor telu guru utawa kiai sing ngajari ilmu. Saka telu-telune iki sing paling utama sing paling utama iku sing guru. Sebab apa? Guru iku nuntun roh sampai roh nggone Gusti Allah. Jadi guru itu nuntun roh itu gak rusak. Sing rusak roh. Nek bapakmu, nek wong tuamu, orang tua itu mau ngawahi mangan, mau ngawahi sego, mau ngawahi obat kanggo lorone rogo, sama loro rogo ditambah karo wong tuwa. Sama nesu diwai sego karo wong tuwa. Lah rogo ini ada masanya. Awak itu paling kol sampai 3 tahun, 7 tahun bongkok entek rusak. Lah perkara sing rusak kalau perkara sing ora rusak utawa sing ora rusak. Roh menungso ora rusak. Supaya roh itu ora kesasar wilayah kalau itu kudu dituntun karo mursyid utawa guru supaya tok kepada Gusti Allah. Sesuai dengan Allahumma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi menungso duwe roh ini supaya apa digawe supaya ibadah oleh Gusti Allah. Mergo iki sing abadi. Rogo oleh mati tapi roh isih tanggung jawab karo perbuatane roh. Makanya sampeyan sing perlu sambut itu apa? Sing perlu sambut guru. Mergo guru sing nuntun roh nang Gusti Allah supaya ora kesasar. Supaya roh itu mau ditakoni ngene akhirat ngene kuban marno bukan jawabane jelas. Marno bukan. Coba pengiran BNI bang digepur dasar ya. Makanya gue utama saya sambung guru mau sambung
mergo guru sirro sing roh iki ora rusak nuntun sampai sowan dari Allah Subhanahu wa taala tur iso gawe hujah jawab pertanyaan-pertanyaan sama Allah. Nah ini benar padang masyarakat. Utama diri, utama guru sing nuntun roh. Orang dimo sing trimo ngawani ya saiki kok umpamane ana wong tuwa yo wis ngawani mangan yo iso mulang berarti yo utawa iki sing kudu sampu iki padha-padha iso nyambungno awak dhewe nang Gusti Allah. Paham ya? Makanya wong kuwi ora iso mlete, ora iso sombong. Wis tak duwe iso ketemu guru, iso ketemu pangeran. Iku mergo olah pokale wong tuamu, olah pokale guru. Jadi ora iso dhewe wong. Ya. Jadi kaya ngono. Lah, pikiran-pikiran sing wis biasa melakoni iku supaya sampeyan iki sithik-sithik. Sangka penggawean apik pindah nang penggawean sing luwih apik. Dadi apa sing tak lakoni iku ono ngene, sing mau lakoni yo kudu ono ngene supaya dadi perpindahan sangka sing apik ke sesuatu sing luwih apik. Supaya apa? Supaya Gusti Allah ngawahi apa sugih tanpa bondo, kuat tanpa bondo. Nek kepengin kuat tanpa bondo, tenang ae. Sono iki ora pandai kanca, ora pandai tahajud. Saiki tahajud, saiki salat witir, sing diwingi 3 rakaat, saiki 5 rakaat. Nek diwingi 5 rakaat, saiki 7 rakaat. Isa ora pas, saiki 11 rakaat. Isa ora puas. Bar salat witir maca Quran, maca salat gebut semangatke yo. Just kena gelem pindah. Makanya pindah kiai kalau pindah biasa, kayak biasa. Kiai biasa nglakoni wiridan sing akeh-akeh. Aku sini lho yo. Kepenak kowe lho. Cara kaya pamane selawate sedina terus selawate yo. Iku pengen pindah. Berarti aku pengen 26 17 lah aku tak kalau motor kan bisa cukup ya. Ini paling bagus yang paling enak itu bodoh. Ya orang ngerti wangnya kan bodoh itu gebut. Ya jadi mono jadi sama pengen dikuat pangeran, ditulung pangeran, ya disukai Allah. Dikuat tanpa tentara cukup pokok pindah sangka nglakoni maksiat terus ngene to terus gini gampangane kalau sampean biasane ngrasani terus saya kurang pate ngrasani itu cukup biasanya orang mau selawat saya kira mau salat pisan cukup ya al-ajru kita jadi sepiro rekasamu sepiro ganjarane pangeranmu potongo. Kalau apa nih? Al-Ajru Qadir. Jadi sepiro kasamu, sepiro Gusti Allah namanya ganjar kanggo awake dhewe. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim